wah yoga-yoga semangate wah berapi-api tenan. Tenan kuwatite wah le nuthuk Iya. Ya iki ya agek mergo gamelane kaya ngene iki. Nek nggo ngomah tutuke kaya kuwi kaya apa? ampang. Ya ora kabeh gamelan angger perunggu ki ya jos, Pak. Lho lah ya perunggu. Kagunganipun Pak Isnaini. Heeh. Lah jare sing nang omah kenonge de ngono. Gun sampean. Pun Gun aku. Oh, gun aku malah ketuke kowe ora ngerti krungu to ketuke. piye? Kayak muni lun. Kok iso lon? Ah ketuk muni lun. Kenonge muni piye? De. Lah. Kowe mancing-mancing kok ana aku. Wong karang kethuk karo kenonge seru bali-balan. Iya. Iki mau ana panyuwunan. Ana gambuh ki piye, Pak? Jenengane piye? Wah piye lek nyaos ki wong kuwi. Apa kuwi ming bawa tok ya. Mbak bilih pripun, Pak? Nah, ganti wae sak karepe. Ah, ganti sakarepe. Nah, Saiki jumenengke kadang Suwarwati nggih. Mbak Monggo Mbak Risa ya Mbak kenal Risa, karo Mbak Mbak Risa, Laras Risa. berdua. berdua. Berdua ayo. Iki kicingkara bolo-bolo upoto. Pan. Ya. Apik to nek. Iki ya. Lea. Dua Lea. Mas Gareng. Nun. Iki ana kok ngene iki tujune sing gawe iringane bojone. Lah ngopo? Iki nek ora aku laras kuwi ngunek-unekke. Lah Sampeyan ngece. Aku ngadeg kok diringi Lea padahal aku Lea. Ngono. Neng pancene kuwi iki tukang ngece ta? Tukang ngece piye? Ya nggih to. Kayak apik-apik ngono engko nek aku ngajak gedruk, buta Loh, ngono kuwi. iki lak sing ngene iki bojomu ta? Oh, nek iki ngono heeh, nek jenengan kae biasane. Aku lak mau ngomong, iki ngadeg berdua, sindene aku ki loro ki antarane sampean karo Risa ki lak cilik-cilik. Iki lak ngino to nek ngono iki? Cilik. Heeh, cilik ngino, Bang. Loh, ha saiki ditimbang dibanding liyan-liyane. Iki lak yo termasuk luwih cilik timbang Iya. Iki kok cilik. piye? Iki yo cemekel.